Sasampunipun dumateng para kadang sedaya ingkang sami rawuh. Kepareng wonten mriki kula badhe nikraraken menapa ingkang dados niat hajat kita sedaya. Wondene anggenipun ngegalaken maneka warnaning ragitan asin saking sari-sarining bumi ingkang dipun rikta dening para kaum Palestri. Dene menika niat hajatipun kangge nengeri inggih menika ambal warsa Sanggar Triwida ingkang kaping sekawan dosa Triwida. Pramila panjenengan sedaya dipun suni sawak pandonga rahayu wilujeng. Dene wontenipun 10 suci ninambaran ulam sari menika caos dhahar dumateng junjungan panutan Kanjeng Nabi Muhammad miwah para garwa putra ngandhapipun dumateng sahabat sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman lan Sayyidina Ali. Pramila sedaya kala dipun caosi hormat, mugi-mugi tansah paring syafaat rahayu wilujeng dumateng sedaya brayat agung Sanggar Sastra Triwida. Wiwit dinten menika terus saklamipun sampun manggih anggaran alangan setunggal menapa nyuwun idi pangestu saking sederek kula sawanem sedayanipun. Salajengipun ugi caos hormat dumateng Syekh Sudakir ingkang numbali tanah Jawi mandhapipun dumateng cikal bakal akal bakal ingkang mbikak dusun Gilang mriki mandhapipun dumateng Banjarprenipun Bapak Budiono sakulawarga. Pramila sedaya menika dipun kawuningani lan kawruhi. Mugi-mugi sedaya tansah jangkung rahayu wilujeng dumateng sedaya brayat agung Sanggar Sastra Triwida. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan kabagasaran wiwit dinten menika terus saklamipun sampun manggih alangan setunggal menapa angsal idi pangestu saking derek kula sawanem sedayanipun. Dening saaturan inggih menika ugi ngawuri dumateng para nabi, para wali, para ulama lan para leluhur ingkang sampun kundur wonten ing alam kalenggangan kelanggengan. Mliginipun para warga Triwida ingkang sampun ngrumiyini kundur wonten ing alam kelanggengan. Pramila sedaya kala wau mugi-mugi sedaya roh arwah ingkang sampun kapundhut kala wau dipun ngapunten sedaya dosa kalepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesanipun satemah saged anjok ing kasuwargan jati. Wondene brayat agung ing Sanggar Sastra Wida tansah manggih rahayu wilujeng pinaringan rejeki ingkang berkah lan barokah. Wiwit dinten menika terus saklamipun sampun manggih alangan setunggal menapa angsala idi pangestu saking derek kula sawanem sedayanipun. Wonten ing mriki ugi wonten jenang sengkala menika kadamel nikalani mbok bilih sengkala ingkang dereng dumawah mugi-mugi pinungaken dening Gusti Allah. Wondene sengkala ingkang sampun dumawah mugi-mugi saged kenging kangge pepiling kampuna rahayu wilujeng wiwit dinten menika terus saklemipun sampun manggih alangan setunggal menapa dipun sekseni dening sederek kula sawanem sedayanipun. Ingkang saaturan wontenipun sekul golong ingkang cacahipun 7. Menika nyuwun pitulungan sekul golong menika kangge nggolongaken golong giliking tekad sedaya brayat agung Sanggar Sastra Triwida. Mugi-mugi sedaya tansah manggih guyub rukun ayem tentrem anggenipun tansah manunggal gumolong nyawiji satemah saged nyataken anggenipun ngawontenaken inggih menika organisasi menika saged kiyat nambahi kuncaranipun Sanggar Sastra Triwida anggipun nambahi kuncara. Mugi-mugi sedaya kala wau tansah pikantuk pangayomaning dening Gusti Allah lan nyuwun idi berkah pangestu saking sederek kula sawanem sedayanipun. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken anggen kula ngikraraken mbok bilih wonten kirangipun mugi-mugi Gusti Allah tansah paring pangapunten lan mugi-mugi Gusti Allah tansah paring ijabah dumateng menapa ingkang dados niat hajat kula panjenengan sedaya. Nyuwun idi palih pangestu saking derek kula sawanem sedayanipun. Salajengipun